Iki mawar kuning. Iya, mawar kuning, Mak. Ya, ora coba diaturke, Mak. Ora coba diaturke mawar kuning dados. Ya. Oh. Ya. Elisa Orkarus Alaso. Ya, Sundalu selamat datang Elisa. Out. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu pagurita. Wilujeng dalu Mbak Elisa, selamat datang di Bumi Serak. Wah, luar biasa menika wah radi asrep menika nggih. Asrep. Nggih, asrep adem, dingin. Dingin. Amargi napa namine maruto. Apa angin. Angin ki akeh kok jenise. Neng sing ngarani lesus. Ya, maruto. Lesus maruto. Entut. Entut. Kok entut to? Niku lek sing bambu, nek niki boten, niki nggih janise napa nggih angin. Heeh, Samirono. Samirono, nggih sumilir, sumribit. Sumribit. Oh, wis ngono kuwi. Luar biasa menika masyarakat ingkang rawuh wonten lapangan menika kathah sanget. Luar biasa apresiasi wonten Pulung menika. Jan hebat. Daerah mriki meniku nek nonton wayang tumplek-blek masyarakatipun kathah tumplek blek. Tumplek blek. Niku tumplek. Ora numplek blek. Tumplek-blek. Banyak banget niki saking mriku. Artinya banyak banget. Wonten nginggil nggih kathah sanget. Nggih. Kepengin ngerti Mbak Elisa pancen. Pancen ketemu sing dinteni wong sakmene Mbak niki Mbak Elisa. Lah masa wah nggih. tenan. Wong kula wau duse keng mriku mboten saged parkir kula bonceng numpak motor. Panitia. Kami tio. Panitia. Terus kula numpak panitia. Bonceng motor. Masa iki to Elisa? Kuwi Elisa apa Dudu to? Ya dereng apal karang nggih benten nggih. Wonten ngen YouTube ngen gambar HP kalih ngen asline rada benten. Asli ya beda mungkin dari saya sik wonten YouTube napa sik asli, Pak? Asli to, Bapak-bapak langsung. Ya api asline to.
Lah nggih HP asline karang ya. Ya kari nonton HP-ne. HP-ne apik apa elek? Apa ngono ya? Ya iya. Tergantung merek. Tergantung mereke lho. Nek mereke cros ya mbuh. Landep kuwi, Pak. Engkang bakun derek mangayu bagyo. Oke, ya. Anggenipun masyarakat wonten ing desa. Masyarakat Desa Serak ya. Desa Serak menika sampun ngawontenaken ajara inggih Acara. menika. Acara niku bahasa Indonesia. Nek Jawane Acara. Versi desa. Menapa versi desa. Desa. Kula namung dongekak. Kula namung ndongaaken Pangajeng-ajeng kula katur sedaya masyarakat ingkang sampun pangajeng-ajeng kula sing bener lho ya, pangajeng-ajeng kula. Kula harapan donga kula katur masyarakat ingkang sampun gelar ringgit wacucul. Menika Wacucul. tirakat melek sedalu natas. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Sehat. Amin. Nek pun sehat mengke apados rezekinipun saged lancar. Apa-apa ki nek sehat mesti gampang. Leres menika nek rezeki lancar ya anak putu iso sekolah sukses. Sing do kerja dadi PNS ya diunggahno pangkate. Sing do dadi petani ya paringi subur lemah tanduran iso entuk pati sing oke. Bakul ya pokoke rame dagangane laris. Sing urung rabi ya ben wae. Kok ben wae piye? Aku ya durung kok seprene aku ndongake aku dhewe ra rabi-rabi. Nggih, nderek kula nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Kalian sedaya perangkat ingkang rawuh menika. Sedaya perangkat kok perongot. Perangkat desa. Perangkat Desa Serak. Ingkang sampun lenggah rawuh sugeng mersani sugeng. Pak Camat juga hadir Mbak Elisa. Pak Camat. Sampun rawuh. Pak Kapolsek. Pak Dan Ramil juga ada. Matur sembah nuwun. Mangke mbok menawi saged nyawiji wonten panggungan menyapa masyarakat. Mesti menyapa masyarakat mesti. Kan saged sae sanget mbok menawi. Mesti. Syukur arep ana ya paring rejeki. Wujudipun maksude nyanyi sareng-sareng kula. Nyanyi bareng-bareng kanca-kanca seniwati. Nggih, caos panglipur katur sedaya masyarakat ben ilang kesele. Ben ilang kesele. Pancen bengi iki niate seneng-seneng. Seneng-seneng. Hiburan. Nggih, wong gelar wayang nika kan nggih istilahipun gelar tuntunan. Ora mung tontonan uga ana tuntunane. Nggih tur ana tontonanipun. Nggih wonten limbukan menika sareng-sareng nggih mirsani sinden sing azu-azu kabeh. Cantik-cantik. Nggih menika kula ngaturaken lelagon mbok menawi wonten nyanyi dulu. Iki mau ana pamundutan Mbak Elisa. Ora coba tak wacane dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lijing dalu Mas Dalang Guritno Purbocarita. Wilujeng dalu katur Mbak Elisa Orkarus Alaso ugi Mas Kades Rak ugi katur wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh. Kula Pak Anik Suharto, Wakil Ketua DPRD Ponorogo. Nggih. Ingkang panggih wonten Padepokan Surugubeng Bekasi. Oh, nggih. Ning Surugubeng Bekasi. Pak Anik Suharto nika, Mbak. Nggih. Nyuwun tulung diaturaken Pak Kades, dalu niki mboten saged dugi awit taksih wonten Bandung. Wah, beliau wonten Bandung. Mugi-mugi hajat saking lan niate kaijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan sedaya tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Mbak Elisa, nyuwun podang kuning kagem jampi saya sedaya ingkang mirsani. Nggih. Wonten artos tunggal juta. Nggih. Wah, kalau wingi Pak Anies wonten mriku nggih mboten
sak gepokan nggih. Oh, nggih. Pokoke nek ketemu Nggih. Elisa iki tak gepokan iki nggo Elisa kabeh. Iki wonten 1 juta. Nggih. 1.500.000 kagem Ki Dalang Guritno, yang 500.000 kagem Mbak Elisa Urkarus Alaso. Masa ana tulisannya 500.000 di Iya, Dalang tuwas tanggane kabeh nyo 500 1 2 3 4 5 nyo. Tenane ngono kuwi engko Iya, lha iki lho, ora percaya iki lho. Iya to. 1 juta. Heeh. Oh bener sik niku. Waliken jare. Delok-delok. NB lho iki ralat. Kok iso ning rawate iki lho. 1 juta menika 500.000 dipun bagi kalian mbak-mbak sinden lho. Sek 500.000 Mbak Elisa nek tegel Mbak wong jenengan nggih pun bayare kathah lho. 1 2 3 4 5 nya. Aja matur sing Terus panuwun tukang nuwun. bapak tukang pilih selaris. Ngono jarene kok aku mau Ya, ya. melu. Matur suwun Pak Wakil Ketua DPRD Ponorogo Bapak Anik Soeharto. Nggih, muga-muga rezekine berkah barokah. Ya ini semakin sehat walafiat. Nggih. Amin. Ya. Podang kuning. Podang kuning. Jalukane ya mayar iki. Lah, Podang iya. kuning iki. 1 juta. 1 juta ming siji jalane podang kuning. Iya. Ya kira. Dibawani ora Mbak Lisa? Lebawani no 1 juta. Dibawani to. Ora coba. Ya, bawani. Nadyan wujud temong peksi. Ya. Sak larek wis 100.000 iki carane ya. Bar iki tak neng 100 yo, Pak. Bangane anu lho, angel lho iki. Ayo sing iso. No, larek ke 3. Iso, Pak. Wonten sing saged lali, wonten 100 lho. 100 lho ayo, sapa sing iso? Mbak, saged, Mbak. Mboten. Mbak, ngacung Mas Arif. Emang aku nek Mas Arif wis tuku lino engko. Sing liyane, sing litekane rong tau, sing pulung asli mriki, serak. Wonten. Sik pulung. Ayo Pak, mriki Pak. Iki pulung tenan ra, ndelok KTP neng kok. Ah, monggo Pak, mriki Pak. Nah, iki nek iki. budaya tenan ya ngerti lari iki apa. Monggo coba. Coba. Lari ketiga. Alus manis turembrak hati. Penyanyi budaya kok mesti iso. Ini kisah Pak. Nggih, luar biasa nek budaya. Luar Pak. biasa. Panjenengan apa leres tiyang mriki, Pak? Kula asli Pulung tapi Wagir Kidul, Mbak. Nggih. Nggih. Wakil Kidul. Nanti Oke. sak bener pulunge. Nggih, Ya padha-padha ki warga Pulung, wargane Pak Camat Pulung. Nggih, siap. Ah. Nggih. Sing Kena marai nggo sapa? nyang warung. Lho mengen njaluk 20.000, Pak. Si podang jenar coba Mas Arif saka Medion kene dilanjutke rong larek sak larek 50 rong larek lho sak larek 50 Salare 50, dadi rong larek 100. Tipe bunga Hangus, dipaske sih hangus. nah iba samono iba coba wi mudun 20.000 nek ngono kuwi. bunga indah
hati. Iki aja nyeket nyelawe. Selawe nek ngene iki. Ya, Selawe sing ewu. nyari dhewe engko tak nek 50. Selawe tambah selawe. Ya. Pak, selawe itu bensinnya tok lho. Medun lah iya. Nyanding. Nyanding bisa. Nyanding samono. Coba nyanding bisa dadi tombol. Ya 50 ya nek ngene iki. Saya tak goleke pecahan sih nek 100 ya man-eman aku. Kelarangan nek 100. Tak goleke sing 50. Satu susu selawe. Ya kan nek apik 100. Iki mau jane karep 20.000 wae. Ya, ora apa-apa Mas Arif makasih ya. Ya oke. Oke, muga-muga Bodang sehat. nih. Ya, tanjake minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Anik Soeharto. Panik Soeharto aja. Ya, ya, tanjake. So awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang.
Nggih, Mbak Elisa. Podang kuning minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Anik Suharto, Wakil Ketua DPRD Ponorogo. Ngono. Bengi iki uga aku dijarekke dulur kula sing saka Pacitan nggih. Ora coba ini serampat. Nggih Mas Gareng, tampil ke depan. Yo. Entek ngenes. Wong modele kok gleles. Iya. Wong Covid-e wis bar kok mati, iso mati sasire dhewe. Oke, alhamdulillah. Mas Guritno, jan penontonnya luar biasa. Mbak Elisa minggah panggung langsung dulur-dulur sing ingkang tesih teng ngandhap mlumpuk neng gone alun-alun lapangan Serak. Alun-alun lapangan Serak. Nggih, muga-muga pinaringan berkah barokah. Amin. Muga-muga rezekine kathah. Amin. Panjang yuswa. Utange lunas. Amin. Suweru ketoke BRI-ne ya tritip. Nderek sowan menika pikantuk dawuh Mbah Lurah. Nggih. Pak Haryati. Pak Haryati nggih. Bondenku demangi Serak. Nggih, Pak Haryati. Bali kula kalian jenengan. Leres nggih. Mbah Lurah Haryati Dower. Nggih, Mbah Haryati Dower. Layak priyantune nggih kuat. Wah, kuat. Ben bengi didowerne. Alhamdulillah menika bersih desa nggih, Mas. Acara bersih desa. Bersih desa apa sebabe dienekne bersih desa supaya dulur-dulur Serak kabeh pinaringan seger kalawan waras. Ana kala sangka kidul ngaliya ngidul, ana kala sangka lor balik ngalor, ana kala sangka etan balik ngetan, ana kala sangka kulon balik ndang ngulon. Muga-muga dulur Serak kabeh manggih kawilujengan ugi kebagas warasan selamat donya selamat akhirat. Allahumma amin. Alhamdulillah ngeten iki guyub rukun. Iki pantes kanggo patuladan Kang Gareng. Nggih, nggih. Kebersamaan dari semua warga masyarakat Desa Serang wah jan luar biasa. Luar biasa. Jadi, pemerintahan desa karo masyarakat ke seiring sejalan. Seiring sejalan. Dasare Mbah Lurah ya ditresnani wargane. Nggih. Mula gampang enek kewayangan sing ngene iki gampang. Oh, gampang mawon ngeten niki napa melih wong jane Serak niku termasuk potensi-potensi budaya yang luar biasa. Ngono ya? Sajanipun Mbak Elisa ingkang nderekne niki Pak Dalang senes Mas Guritno. Maksudnya? Dagelane ya udugur gareng Pacitan. Oh, asline ngono ya? Asline niku lek pun nanggap Mbah Hanom mawon turah. Mas Bayu mawon turah. Pak Eko Prisdianto turah. Pak Cahyo Kuntadi turah. Lah sabab musababe kok nimbali aku karo jenengan.
pengiritan. Basa to reng neng. Nggih to Mas, wong sing baku kan nggih ngeten. Tinimbangane sepisan anggur ping pindho. Nggih ngoten niku pun luar biasa. Sebelum pandemi kula nggih pun manggung teng mriki bar pandemi nggih nembe menika. Pancen piyayine budaya kabeh kok. Leres. Pelestari budaya kabeh. Nggih. Pulung niku luar biasa. Pulung hebat. Mulai teng mriku niku desa sing ora tau mlarat. Apa kuwi? Kesugihan. Oh iya. Kesugihan. Nggih, rodok mrono desa sing ora tau duwe sawah lan tegal. Apa kuwi? Poman. Ora tau duwe. Poman. Iki mau dembange poman yo. Nggih rawuh to. Mbah Poman rawuh, Mbah Sugihan rawuh. Mbah Sugihan rawuh. Mbah Munggung nggih rawuh. Mbah Singgahan yo rawuh. Mbah Singgahan nggih rawuh. Berwayangan. Nggih alhamdulillah. Bekiring yo rawuh. Kabeh rawuh iki. Nggih, Bekiring pun wayangan. Terus Singgahan pun Singgahan. wayangan. Terus Poman pun wayangan. Terus Sugihan ki kok apaan lho. Wong penontone niku sing kathahke Sugihan lho niku. Wagir Kidul ya pun. Nggih, Wagir Kidul Pulung Merdika nggih sampun. Alhamdulillah Singgahan. Bedruk ya wis. Sampun. Sidoarjo ya wis. Sampun. Kesugihan ki nyapa jane. Aku ki gumun. Dongakne nggih Mas Sange. Muga-muga dulur kesugihan kathah rejekine. Amin. Panjang yuswane. Lek iki upamane sura urung iso wayangan, nggih sok poso. Kok poso ki wayahe ngaji kok. Wayahe tarweh kok. Mbok takbir kan ora apa-apa. HUT ngarep iki ya apik. Nggih apik nggih. Mumpung niki nggih meringati dina kemerdekaan. Nggih diagendakan nggih Mbah Geng nggih. Ya Allah. Ibuke nggih lenggah, Pak Geng nggih lenggah. Demange Sugihan ta? Nggih to. Wong niku bola terop lho Mas. Ning nggo gumun kok ya ora tau wayangan blas. Wong urung kok. Kok ya jan tenan kok ya jegek Mbah Geng niku. Pun peh pitigang periode lho niku. 3 periode. Nggih, iki olehne jabatan neh 2 tahun tambahan. Pokoknya semening pokoke. Nggih, Kades semening. 2 tahun ki nanggap Mas Gurit karo Mbak Elisa turah. Enteng. Alhamdulillah gliak-gliak waton kecandak. Oke, Gremet-gremet watoning selamat. Bintang tamunya yang satunya siapa Mas Garing? Niki ta? Niki to nuwun sewu Mas. Sapa kuwi? Niki kula tepung riyen mulai sangka jenengan beto saking Ponorogo. Nuwun sewu niki sing setunggal kalih 3 wonten Mbak Vela, wonten Mbak Ana, wonten Mbak Dwi. Paribasane niki yen buah-buahe buah duku. Sing ndi buah duku? Ngeten iki 1 2 3. Oh, duku ngono kuwi. Duku. Niki legi to? Duku manis. Oh, mboten namung legi, mboten percaya jilat-jilat. Wah, jenengan kok wadake kirik kok dilat. Lah niki ngeten iki nuwun sewu, upamane dirabi, upamane temu wahyuning jodoh kena dadi darengan kebak. Bocahe sing setiti, bocahe sing apik. Napa meneh bathuke sing ngombo dadine jembar pikire. Niki. Bablas sing niki Mbak Sri Wahyuni, Mbak Utari, niki saking Madiun Mbak Pur. Upamane buah ngoten ngeten iki buah duren ngebel. Duren ngebel? Duren ngebel. Yen jabane ritok. Ning lek jerone wah Mbah Lurah bolak-balik budal. Duren ngebel ya? Duren ngebel Mas. Ya kondang pancen. Sing tengah iki ponggene jan. Pongge apa ta? Isine Mas. Isine duren ki pongge. Sok isi. Niki lek dirabi nggih kenging Mas. Niki lek dirabi wong telu ki bakale dali sutradarane tenggene keluarga. Iso mumpuni, iso ngatur sing jenenge perekonomian. Nah, niki bablas sing niki. Bu Hesti. Bu Hesti. Nuwun sewu niku mau kebake kamulyan dados yen keluargane ngoten mesti sakinah mawaddah warahmah.
Ya, amin Priyantune Allahumma amin. cantik, Heeh. rambute ngandan-andan, gatuke nyelo cendani. Ning nuwun sewu Mas. Nyapa? Lek panggih priyantun putri, Heeh. dhuwur gaan cantik, tangane mulus, ning sikile enek ulune. Kuwi ora kenek dirabi, Mas. Sababe Banci. Sepot Mas. nek sepot. cetok piyayi wedok Nggih. ayu dhuwur Tangane ya mulus, Heeh. ning sikile akeh ulune. Kuwi ora kenek dirabi. sebabe banci. Banci. Kok ya. Kok apal men tengerane. Nggih, lah niki ditepungne ta Mas, Ora, ditepungne. coba. Nggih, Mas. Mas, monggo, Mas. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Monggo disepotne, Mas. Apa kuwi? Nggih, jahe po, nggih jahe. Woi, ya. Rada-rada. Mas, sing ngukel sing angka 3 jurus sing ping 14. Apa kuwi? Kowe tak ngete kok iso ngene. Oh, Mbak Elisa ke lho. Mriki nyanyi mun biasa mawon. Nek juruse kono piye? Kok nggih ngene. Iki Kaya asli-asli yo. Lah iya kowe benakne lulang apa benakne kaos kaki? Oh ya. Iki Sing dalu Mbak Yu. Sing dalu Mbak Yu. Nah. Kecelok Iya, Mbak Yu Rek. suarane kaya ngono. Lho wong wedok suarane kok kaya dongfeng. Loh, wong wadon sing suarane ngagur-ngaguri nang namung kula lho niki. Alah. Oh, jajal tidakku Mbak Cange. Wilujeng dalu Mbak Yu. Pilih cinta lu kenal. Tak gawe-gawe ngono kok lek ora lucu kan ya ndak ditanggap neh kok karo masyarakat kene iki, Mas. Lho, kadang- Tenanan apa ora iki? Oh ya tenanan. Heeh. Tenanan ya. Ya. Malah jenggong. Base kegeden. Ya. Ah, terus. Ya ngomong dhisik karo Mak Cange. Heeh. Wala sik to reng-reng. Wong ngomong ki kudu sing ati-ati. Ngene iki mau aku wis kudu semrepet ae. Lah kok iso Enek sing kelungguhan, Reng. apane? Oh ya. Ngono ya sik. Iki wilujeng dalu Pak Dela. Inggih wilujeng dalu. Sinten to namine kula dereng nate ngerti. Dalam Namine sinten? Asmanipun sinten? kula Ferry. Mas Ferry. Mbak Ferry apa Mas Ferry? Lek ngeten iki nggih, Mbak. Mbak Ferry. Nggih. Oh ngoten nek bengi Mbak ya Ferry ngono ya. Nggih. Nek awan sapa jenenge awan? Syuk, bombong. Sapa? Lawan. Syuk, bombong. Halo, Mas. Lek bengi Ferry lek awan Babang. Ya. Wanita kesebelasan. Lah kok iso? Hah? Kok iso wanita kesebelasan? Sing mengkene iki ya wedok, sing kono iki ya patute ya tentara to, Mas. Dan ini wanita Kesebelasan. dari mana, Nok? Dari mana? Alhamdulillah kula saking Trenggalek. Trenggalek. Sangka luar kota Ponorogo. Sing terkenal Plikipu ya. Nggih. Nggih kula kan peligi. Pundi? Peligi. Prigi. Oh nggih. Oh ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sowan tinimbalan beliau sinten? Ije kalian Pak Adi. Pak Adi, Nggih. Mbak Lurah. Ije Pak Ya Adi niku Allah. alhamdulillah nggih langganan kula. Mboten nggih sampun ping kalih niki ngoten lho maksud iki Oh, nggih. Mbak Lurah serak niki. Ije Ya Allah. Pak Adi anune gedhe niku lho. Nggih. Lah Pak Adi kok Piyayine. Piyayine, Piyayine. piyantune niku Pak Ageng. Rezekine nggih ageng. nggih. Ayo kok ora ya ora nyawer. Oh, Pak Adi kok ya jelas kok ya. Nggih. Alhamdulillah. Ngibur dhisik dulur-dulur. Ora coba. Ah. Nyanyi, Mbak? Ya. Nggih, Nembang sik. apa? Iki nembang apa sing Ah. manut karo awakmu sing seneng karo awakmu. Ya, ngono. Pak Adi barang ya keblocok ngejoki Ya. apa ora roh lagu. Mas Gereng, Nggih. bengi iki didukung juga Dita Putri Audio. Ije. Nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi. Nah. Kagem sedaya warga masyarakat Desa Serak. Nggih. Dita Putri Audio. Iya betul, nggih. Ah, Mugi, alhamdulillah. Nak, Dalam. bengi iki disiarne langsung live streaming YouTube
kalian Ki Guritno Purbocarita. Ya. Ingkang dereng subscribe, isih urung like, Ya. bengi iki mumpung nonton jenengan kali Mbak Elisa, Heeh. nonton sing penuh kabeh ayo dipencet gambare lonceng. oh Oke. Iki Jalani. wilujeng rawuh wilujeng dalu kunjuk dumateng punden sing ana Jakarta. Pak Eko Bilowo juga hadir mirsani saka dalem. Atur salam kagem Mbak Elisa. Oke. Ya. Ya, niki Sing. nyuwunipun ninggal katresnan Mas. Oh ninggal katresnan. Nggih. Oke. Digarap jaranan oh apa iya digarap? kula cuma enggak nih digarap jaranan nggih asal digarap sing wonten kengki nggih wonten Alah, apa-apa kuwi wis jelas kuwi. Wis jelas kuwi jajal kok ya. Nganggo apa nganggo engki? Oke. Kengki-kengki. Nah, Ya, monggo, Cak, monggo. Ninggal katresnan. Oke. Monggo. Ya. Ya, monggo Mas Bagas, yuk. Ya, teater gas. Sik to, kiki urung. Oh. Ya. Kediri juga hadir, Kediri Jawa Timur. Mas Sumardi. Ya. Setavanus Prastoto. Wonogiri hadir. Jawa Maju 171 hadir. Jawa Maju. Anggita Putri juga hadir kebel. senggane iki saya lagi ada Insya. Insya. Ndak piye ndak? Insya. Piye ndak? urung Oh dong ya wes terus sik. Ya. Ya. Ya, nano. ojo Ya, iya.
1 2 3. Mas Wiji Gatuh hadir. Agus Hebat hadir. Selamat Bandungan. Jarat Jakarta hadir. Nah, Pak Jarat. Salam ngadep Bangi Serak. Bagi Pak Jarat. Iya Reng, iya. Wong sabar iki Pak Haji. Sabar. Sabar wong wedok cincingane dhuwur. Sabar. Innallaha mahas sabirin. Iya. Terus monggo. Nano. Ojo lali. Mesti garek dicepi ngono kuwi. Mesti kok ya. Ninggal katresna sampun katuraken kalian. Matur suwun. Nyala. Awakmu ki sinden nudu wong lara stroke. Oh, bar sinden kok terus kene kok ya. Yo sak lagu ngono ya Pak. Sembah nuwun, Inci, sembah Kang nuwun, Mas. sembah nuwun nggih. Wah, jan. Mas niki Mbak Ferry. Ingkang Mbak Ferry. saking Laladan Prigi Trenggalek. Saka Prigi Trenggalek. Menurut tinimbalan sowan beliau Bapak Kepala Desa. Menika pikantuk dawuh Mas Gurit. Nggih. Menika kersanipun Bapak Lurah menika minggah Pak. Oke no, sing duwe omah kok. Nggih, monggo panjenengan Monggo. Kang Bang. Demange Serak sebagai Mentara Panas. Ini ya. Dampingi Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Mas Sutanto Sut. Nah, juga hadir. Sri Raharjo. Manten. Hadir. Agung Morgan. Hadir. Akeh banget Mas Yareng. Sing sayo, sing rukun. Monggo Bapak Demang aturan minggah pepanggungan monggo Bapak Demang. Monggo Mbak Lurah. Monggo Mbak Lurah. Elisa. Allah. Tegese Priyatu Ponorogo ki Allah. Iki lho glondonge wong Ponorogo. Nggih. Allah. Iki demange Serak Mas Gareng. Nggih. Sing menang nepak bun-bunane wong sak desa Serak. Leres. Nggih mugi-mugi berkah barokah.
ngemban amanah saking Kabupaten Ponorogo saged Amin. berkah kagem masyarakat wonten ing Lalat dan Serak ngoten nggih Mbak Elisa. Menika supados saged gayang gumarenggeng boten namung saking kepala desa mriki tapi saking pundi mawon Pak Lurah? Mbah Pomahan. Bekiring pomahan, Singgahan. Pomahan, Kesugihan. kesugihan. nih Demang iki sing Sedaya. Heeh. Wayang kalih Karangpatian. Demang pomahan, Demang Bekiring, Sugiyan. Minggah wonten Kalian pepanggungan. Pak Kapolsek kalian Pak Dan Rame. Oh, sedaya nggih. Monggo. Oh, nggih. Kene serpoke mantan apa ya? Monggo Mbah Pomahan, Mbah Bekiring, Mbah Sugiyan, Mbah Singgahan juga. Mbah Singgahan. Beliau dari bapak-bapak keamanan dari Monggo para Demang. Kapolsek dipersilakan untuk naik ke atas panggung. Monggo. Monggo Bahar. Asing sayo Mbak Kuman, Mbak Bekiring, Mbak Munggun, Mbak Rawu, Mbak Karangpatian. Monggo Mbah Pomahan. Mbah Bekiring, Mbak Singgan, Mbak Singgan. Sugiyan. Kemudian Mbak Elisa, menika perwakilan Demang-Demang, beliau Bahar mereka Demang Pomahan Pulung. Oh, Tebange, Demang Pomahan Pomahan. kula nggih Mbahar Iki ngaturaken wilujeng Pomahan dalu. Pulung. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Jeng. Sehat selalu, Sehat selalu. Alhamdulillah. murah rezeki, Amin. Pasti. tanggapane luwih akeh. Amin. Nggih. Wilujeng dalu Mbah Pomahan. Wilujeng dalu Mas Nggih, Burit. nggih sehat Mbah nggih. Alhamdulillah dangu mboten kepanggih. Monggo, Mbak Menawi wonten ucapan-ucapan selamat Nggih. kagem warga masyarakat ugi kagem Mbah Lurah. Monggo. Monggo. Nggih, Mbak mugi-mugi sedaya masyarakat Desa Serak Nggih. dipun tebihaken saking balakipun Gusti, Amin. cinaketa kalian rezeki sehat barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih, Sampun? nggih. Niki perwakilan mawon to, Mbah? Demang-demang niku. Nyuwun lewung. Oh, nyuwun lewung. Mbok kira saking Bapak dawuh sekedap ngoten. Monggo. Nggih. Nyuwun sewu. Matur sanget sadherek sedaya. Nggih. Bu Cangik, Nggih. matur suwun sugeng dalu. Nggih. Sugeng rawuh wonten tlatah Serak. Oh, nggih Bapak. Nggih, Mbak Elisa alhamdulillah. sugeng rawuh. Nggih. Mas Gareng, Nggih, Bapak. Mas Bambang napa Mbak Peri sugeng rawuh. Pak Ferry Bambang. Nek dalu ngeten Ferry. Nggih. Awan Bambang. Lek siang Bambange medal. Nyuwun sewu Mas Gurit. Kula nyuwun Nggih, Mbah Lurah. Bundan Ramil saged munggah panggung Bu kalian Bu Lurah. Kalian Bu Lurah nggih. Sinten, Bapak? Ramil kalian Bundan Bu Ramil Lurah. kali Bu Lurah. Oh, Bundan Ramil kali Bu Lurah. Yo, sapa kemelan yo. Monggo. Duduk. Bundan Ramil dan Bu Lurah. Sing sayo sing Monggo Bu Lurah. Bundan Ramil monggo. Sugeng Monggo, rawuh. Bu Lurah.
Menika Bu Lurah Mbak Elisa. Bulurah, nggih, cantik Niki- sekali. Niki Bu dan Ramil. Budan Ramil juga hadir serta wonten pepanggungan sampun nyawiji sareng-sareng ini luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa, luar biasa. Nggih. Menika bukti keguyupanipun nggih antar nggih lurah semua perangkat Ya. nyawiji kalian masyarakat. Nah, menika saged menyanyi bersama-sama Ibu Kerso. Nggih. Kula wakil Mbak Elisa. Niki wau wonten pamundutan lewung Mbak Elisa. Lewung nggih. Lewung Nggih, nggih. siap. Niki wonten pamundutan lewung. Ya. Nggih, niki ditanjakne. Ibu malah request bojo loro mah. Oh, Elisa. Kok lucu lho Ibu. Bu Lurah malah njaluk Lurah. bojo loro. Bojo lama juga bisa. Oh, nggih, aja bojo loro to, Bu. Siji wis klengker kok. Loro ya. Nggih. Monggo, lewong rumiyin nggih Mbak Elisa. Heeh, lewong dhisik ya. Nggih, monggo. Ini. Monggo sareng-sareng Mbak Lurah Kumahan, monggo. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah Kumahan, Panggilanipun beliau Bapak Kepala Desa Serak, sekalian Ibu, sekalian Ibu dan Ramil. Ayo, oh iya, iya. Mas Alek yang ada di Paris, ya nyimak. Mbak Lurah, nuwun sewu. Niki napa kembarane Beni? Oh ya, Cilikane Beni. lah nggih nek pulung niku ngenten namine Beni. Beni. Iki lek ning prigi jenenge Peri. Nggih, iki ketoke Beni menyusut. Gareng joget karo Bampang ngono neng Nggih, nggih, nggih. Kula tak kalih goren mawon. Versi jaranan, Mas. Monggo, versi jaranan. Versi jalanan ya. Terus lanjut, Mas. Yuk. Ibu coba ayo. Sabda pandita ratu
benten kali padatan. Piye Benten bedane? Nek Mbah Lurah Serak kali Mbak Elisa. Nggih. Mbah Pumahan kok karo Peri. Ya dhewe-dhewe kok. Oh nggih kok kan nggih jeruk makan jeruk lho, Mbah. Golek aman iki yo ngene iki. Aman. Mboten, Cari aman mboten. saja. Lah dhek jogetke kalih petungan to. Pinten, Mbak? Pinten, Mbak? Mangke mawon, Pak, kula. Penting wonten DP-ne, lah kok DP 50.000 tak delik kene. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Sing Ayo. ora resiko kok. Nggih, tenan kok iki aman. Aman. Aman keluar. Aman ora resiko kok. Aman pokoknya jogo jero aman iki. Iki jogo jero aman tenan iki. Monggo Mbah Lurah di. Ya, rotok ya. Priko, Mbah. Lanjut, Rotok lanjut. Priko, Mbah. Rotok Priko, Mbah. Monggo. Heeh. Modele mundur-mundur. Monggo. Nanano Mbak Elisa. Setepan Kita Alhamdulillah Mbak Lurah ampun mandhap rumiyin. Teputi Bahar. Ampun mandhap rumiyin. Ngumpul mriko. Nggih. Nggih. menika Ibu nyarsakaken lagu menapa? Heeh, mung cethuk Mbak Elisa. Nyekar piyambak? Heeh. Oh ya, sama saya. Siap. Bu Daya. Iki ana nawala tak wacane dhisik Mbak Elisa. Monggo. Minta gending sambung wanci dalu Oke. dengan bawanya karya Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar. Salam kagem Kepala Desa Serak Mas Haryadi, ugi salam kagem Kepala Desa Bekiring Mas Agus Santoso. Ugi salam Kepala Desa Kesugihan Bapak Sugeng Irianto, ugi salam kagem Kepala Desa Plunturan Mas Edi Wiyono. Minta bawa pangkurinoso katampen gending pemanik. Matur suwun Mbak Cange. Yo Dari jauh dalam. Nyi Ageng Sera, Desa Serak. Nggih, Yo monggo. jauh Mas Gurit. Nggih. Niki mengke sedaya Demang diaturi minggah panggung. Dan nggih no. Nggih to. Nggih. Nggih. Mriko sing lungguh tengok-tengok kene sing pola ra karu-karuan kok. Lah ya. Nggih. Kok iki Dalu niki kompak to kadang-kadang. kompak. Nggih, Niki alhamdulillah. sedaya lenggah carake Pak Geng nika. Pak Kesugihan sak jejer niku pun rawuh sedaya. Demang-demang pulung ki kompak banget. Kompak. Mm. Nggih. Pak Kapolsek monggo. Ya, Termasuk kompak urunane ngoten ta. Lah nggih. Pokoke kompak sekabehe. Nggih. Monggo. Ya, Pak monggo. Kapolsek. Ya. Sesarengan lagu Kang Mas Ojo Demang, Lamis. monggo. Ojo Lamis Saged dhisik, diaturke. menggah pepanggungan Pak. Heeh, sesarengan lagu Ojo Lamis, kata-kata bapak-bapak Demang naik panggung. Mugi panjenenganipun beliau Bapak dari Kapolsek nggih, Pak Kapolsek menika Leres, rawuh. nggih. Nggih. Nggih, panggung. Nggih, Mbah Demang Serak anu pikantuk salam saking Pak Jarot saking Jakarta. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih, jan. Ya, ya, lanjut ya, ya Mbak Lisa. Monggo kapurwakan saking Demangipun Kesugihan. Monggo. Demang Sugeng, Mbah Sugeng. Monggo, Mbah Bekiring. Monggo, Mbah. Monggo sedaya kemawon Demang-demang sekecamatan Nggih, Pulung. monggo, monggo. Ingkang rawuh dalu menika. Monggo. Mbah Sidoarjo ya, rawuh ya. Ut. Monggo Mbah Sigar. Sing rawuh Balurah sekian, Balurah Bekiring. Sehat ya, Kopi.
pilih sawiji hati suci kanggo bisa Mohon tepuk tangan untuk pengingat pemimpin kita bisa nyawiji kalian nembang sesarengan menika luar biasa. Terima kasih sekali. Nggih, niki Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil. Oleh Bu Dan Ramil. Jan luar biasa. Foto dulu. nggih aturaken Ya. panuwun Anuwun. Pak Dan Ramil, Bu Dan Ramil. Nggih, Betul. nggih. Ngatos-ngatos awak cilik ngeten iki ya repot. Maksudnya bapake lho sing alit niku nggih Mas Gareng. Kalih dadane Mbak Ferry. Jan ya. Monggo Mbak Bekiring paring dawuh riyin kagem warga Nggih. masyarakat. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu, Mbak Lurah. Kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Lalatan Serak. Nggih. Nggih mbok bilih wonten ing kalodhangan punika anggenipun ngawontenaken bersih desa. Mugia sedaya warga masyarakat tansah pinaringan sehat sedaya. Ngaten Amin. nggih. Amin. Murah rezekinipun ngaten nggih. Amin. Nggih, banyak barokahipun. Amin. Amin. Nggih, nggih. Nggih, Nggih, mbok pilih. niki badhe nyanyi napa Mbah Bekiring? Nggih, napa Bageng sing kula kalih jenengan Bageng kalih Oh. Mbak Elisa. Nggih. Pak Sugeng monggo, Pak Sugeng. Niki gek digarap seragenan ngoten gek ben mari kangen ngono piye, Mbak? Wah, jos. Mari kangen. Bagus. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Tembang kangen. Oke, nggih. tembang Tembang kangen. Kula pengen suarane pangkure Mbak Elisa. Pengen pangkure Mbak Elisa. Nggih. Selamat kepada Mbah Demang Serak. Nggih. Nika pun janji Mbak Pripun? Sange Pripun? mengke lek kula sing wayangan jenengan sing nyekar ngaten dadi Oh, aku gentenan wayangan ngaten? wayangan. Oh, gentenan. Benjing dibalik lek kula sing wayangan Mbah Serak sing badhe nyekar. Mun janji nika kalau. Wis inggih, wis pokoke gampang disiapne. Tapi 2020 ya Mas Limbo. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa dipun rantas, dipun rantas. Ngoten Mas Gareng ya. Tetep ditunggu. Kaluaran nggih. Nggih, nggih. nggih Nggih, Mas Gareng. nggih. Kersa pinarak mangke Mas Gareng Mbak Sange. Nggih, Monggo, nggih Mbak monggo, Lurah. monggo. Monggo gini. Ya. Sios ngangge bawa Mbah Lurah. Cinta no. Situ Oh lek kula nggih. kangen Mbak suarane. niki jenengan. bawanipun cara pundi? Semarangan napa Ponorogo nek Ponorogan. Oh, Ponorogo. Nek Semarangan soalnya rada awes. Nek Semarangan larang ya? Lah ya transportnya Masalahnya to. medit lo ya. Padahal ki nawalane dadi siji lho. Mingkar mingkurengang kara. Mas Gareng, Dalem. Mbak Elisa ki piyayene yo cantik, suarane yo cantik. Iya toh? Leres. Niki upama ben bengi direngeng-rengengi ngedos ngaten niki kan ya mundak nyaman. Lah ngoten ya. pripun ta, Pak? Apa jenengan betoma? Baru rai para ora sida gara PR. Apa digo mulai nggo hiasan? Nggih hiasan. Nggih tunggu-tunggu. Lah ngangen ya, ngarep Mbak. omah. Enggak. Akarana karenan marti Mas Gareng, Wonten dawuh, Mak. ucapan terima kasih kepada dulur-dulur bengi iki sing mirsani lewat kanal YouTube Guritno Purbocarita ning dalan. Nggih. Heeh. Mugi kata rezeki panjang yuswa. Oke. Ya, Dita Putri Audio. Jos. Oke. Lanjut.
Pak Cangge. Heeh. Lah niki lho sing paring LARANG niki. Oh. Sampai doblong. Nun sewu Benar, Mbak Elisa. Apa, Pak? Saya mewakili ini banyak penonton yang hadir. Nggih. Dengan ki kan dari luar Jawa, tapi untuk menggeluti budaya Jawa kok sangat getol sekali. Nggih. Terus ceritanya gimana? Menika tegesipun Kadung Tresno. Kadung Tresno. Nggih. Kadung Tresno karena kesenian Kadung Jawa. Tresno, Kadung Teles, Klebos. Kadose sudah nyilem sekalian tenggela. Dan kalau saya enggak, istilahnya di sini saya juga dihidupi sama wayang. Jadi pengen nulari untuk anak-anak muda generasi selanjutnya supaya ikut mencintai wayang. Wah, hebat. Dari Sulawesi ya, Mbak ya? Sulawesi. Ya, lahir Bapak Seko Toli-Toli. Songko toli-toli. Lahir Lahir di Palu. Ya Allah, ya Allah. Bapaknya dari Ya Allah toh. Bapaknya dari Seko Toli-Toli lah. lahir Di Palu. nuwun sewu, Mbak. Nggih. Tenten mriki prayong nggih penyet dasi bayi. Lahir Kok dipenyet sih? Ya biasa normal ora sesar lho. Oh, Normal. palunya itu loh. Palunya ke lho, Mbak. Palunya kenapa? Kan di. Oh, karepmu metu ndasku ditok gitu. Seteh atas. Palu ki maksudnya kota Palu Mas Gana. Iya. Iya Mas Gareng. monggo dipenyet. Kok owek-owek to? Lahir di Palu, metune di Palu yang wek-wek. Owek-owek. Dasi bujut to. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta pakartine ilmu Kalau ora cobi mboten. Kang tumrap neng tanah Jawa. Bapak, kula tanglet. Jenengan iku wau cengkok napa dredeg? Ketake jobel karena Jajan nyanyi. Mbak Elisa itu. Oh, nggih. Oh, sing mrene jos kados. Jajan Mbak Elisa itu, Mbak. Agame aji Dan saya Bu Mbak Elisa. J. Untuk inspirasi warga besar yang di wilayah Bulung. Ya. Nggih. Ini taksih ngangsu pawiyatan luhur di mana atau sudah pekerja atau sudah lulus? Oh, saya masih ambil S3 Ya. kajian seni budaya. Perjalanan Tepuk S3. tangan ini untuk Mbak Elisa. nggih. Nuwun pangestunipun Semoga saking inspirasi Lampung. untuk adik-adik yang dalu punika mirsani ringgit wajib saya. S3 bro. Lagunipun menapa Mbak Lurah? Tembangkan. Tembangkan Tembangkan. nggih. Siap. Ya, tanjake. Wah, oke. Tani
kuwi pucuk katresnanku. Matur sembah nuwun. Sampun nyengkuyung Mbah Lurah. Pangapunten Mbak Libo. Nggih, Mbak Lurah. Niki wau napa nggih saking kadang-kadang Oh, napa nggih. Oh, Saking sembah Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Nggih, Lurah, Pak nggih, Lurah ngoten niku nggih. wau. Ikatan katresnan. Nggih, matur suwun Mbak Libo. Matur suwun Mbak Lurah. Sembah nuwun Mbah Geng, Mbah Begiring, Mbah Sugeng, matur suwun. Malih nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi Mbak Lurah tetap sehat walafiat. Amin, Amin Allahumma amin. Jan alhamdulillah. Jan. Menika Mbah Demang kesugihan Mbak Elisa. Niki jengben nggih badhe nimbali jenengan kali Mbak Elisa. Ya mesti toh. Mbah Sugiyan. Nggih Mbah Sugeng kok. Sugeng luar biasa. Heeh. Iya. Nggih. Pripun niki dawuh Sing sangka kota yang ada di Paris juga nyimak iki. Mas Oke, Alek. nggih. Nah, ning kota Yang di Paris. Paris, nggih. Dan iki duta seni Riok Ponorogo sing ana kono. Nggih, Jan muga-muga hebat. kebak barokah yang Ya. di Paris. Semoga Kesenian Anda Riok tetap jaya di udara. amin amin ya rabbal alamin. Oke. Ya. Ya teng Paris muga-muga keh rezekine panjang yuswane. Muga-muga penak nek golek sandang pangan. Heeh. Monggo. Minangkane dawuh iki ana sing nyuwun sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Nggih, kang minangkane sinten, Mak? Monggo. Ya, Dawuh. Nduk Vela. Mbak Vela kali Mbak Utari. Nduk Utari, Nduk Utari. Oh, nggih. Nduk, Nduk Ut. Nggih, Nduk Ut. Utari kali Mbak Ut. Vela. Nduk. Ayo Ut. Ya Ut. Ayo Vel. Vela. Ya. Monggo Mbak Vela, Mbak Utari. Seni mati. Nyuh. Mati laras. Enyo. Si kecil dan si mungil. Si gembrat dan si mungil loh Mas. Malam ini luar biasa warga masyarakat Desa Serak, Mbak Utari, Mbak Vela. Wah, jan semangatnya luar biasa. Ora beda semangatnya Demangi. Demangi semangatnya juga luar biasa. Luar biasa. Menyongsong hari ulang tahun kemerdekaan semeriah ini. Ya. Monggo sambung wanci dalu. Ya. Nama bawa Dibawani toh. Oh, dibawani. Ya. Agenda setelah bersih desa Mas Gareng. Ije. Satu, ada acara karnaval budaya Nusantara. Seluruh warga masyarakat desa. Kegiatan rutin tahunan. Hiburan jaranan campur sari tanggal 10 bulan 8 2024. Wah, isi ono acara lain, Mas. Luar biasa. Sasi Agustus. Nggih. Yang kedua, turnamen bola voli. Nggih, Adiluhung. Nggih.